Wah, rezeki. Iki Apa ya, itu? Bi. Adikku kate golek sepeda lanang. Sepeda lanang. Iya. Budgetmu piro? 8 juta. 8 juta. Heeh. 8 juta iku ya anake ya super curut iku nek 8 juta. Nah, terus sak tahun nom piro? Tahun 6 iku ya kisaran 10 juta iku wis apik barang iku. Serit iku jan. Wis tangan pertama serit mulus Heeh. barange wis oke lah nek 10 jutaan iku. Wis ini ya. Aku wis pasrah awakmu apa jare awakmu. Ya terus. Heeh. Wis pasrah awakmu. Iki aku gak nggo duit cash. Tak transfer ak wis. Nah, masuk, Ya. masuk. Ini iki transfer nang ngene rekeningku ya. Ayo. Engko entenono nang omah, Heeh. tak gawakno sepeda Sik, iki. tak transfer sik ya. Iki rekeninge. Heeh. Wis. Wis ya, masuk ya. Ya wis, Ya masuk. wis, tantene nang omah ya. Ya entenono pokoke iki Iya. langsung teko Iya wis, barangnya. tak balik aku tak enteni nang Oke, omah. siap. Alhamdulillah rezeki rek. Ono rezeki teko iki tapi cuk iki ya opo iki? Budget 10 juta sepeda street tangan pertama. Wah iya. Balik nanti iki aku. Wis ngene ae, aku tak mlaku-mlaku dhisik. Bek menawa engko nang kono ono sing kena dibandang lumayan rezeki. Dan cuk bengi tengah wengi golek sepeda nandi iki. Iku lak nguprit iku. Nggo sepeda lanang. Wah, iki ae dibandang iki, sikat ae wis. Iya, Bret. Yo, tekan TV. Wis kok mlaku-mlaku emang kok tak delok kok adohan kok sawangane. Beban pikiranmu kok akeh ngono sih. Siap piye ngrasakno anak wae bayar. Lah bang wae me ngangsur. Bareng-bareng iki ceritane. Gak sumpeng kok endi? Nah terus piye? Solusimu piye? Ya pandang aku mek nggur sepeda iki tok. Sepeda iki Iya, didol ta iki sepedae? ya lek ge butuh ya tetep tak dol iki. Yo yo tak bantu lah titik jenenge Oh. kanca susah. Tapi yo tak cek fisik sik. Lah kira-kira payu piro iki? Sik, Bos. Ngecek fisik sik, Bos. Delok kilometer sik lek dodol sepeda iki didelok kilometer sik, Bos. Hmm. Nah, iki kilometernya dawa, Bos, Bos. Iki yo 3.000 paling, Bos. Bayu peda ngono 3.000. Lah iki bane halus. Kira-kira gak nek undan titik ngono lho. Sik tak cek sik, Bos. Ojo Ban titik yo gak akeh halus iki. undane iku. Bodine wis beset kabeh. Knalpote iki gulu banyake bocor. Ban ngarep guri halus. Sik sekoke sik, delok sik, Bos, sekoke sik, Bos. Mati, Bos, sekoke, Bos. Aduh, Kan gawe ngusung jagung paling iki peda iki. peda iki lho apik jian. 3.000, Bos iki, Bos. 3.000 yo ojo bis, tambah-tambahi lah pantese. Peda iku piye? Iki yo nambahi gak sok akeh. Piro? Mentok 4.500 iki mentok iki. Mene 4.500. 4.500. Masalah iki yo gak street, Bos, ngono lho. Delok Ya wis gak apa-apa pi lek ngono. bekakase koyo Lek awakmu ngene. iso ngedolno sakmene gawon gak apa-apa. Sepenting anakku iso bayar sekolah, ambek bayar angsuran. Yes, iki
Tak usahno iki mentok yo 4,5. Piye? Hmm. Nek yo wis langsung tak gowo iki. Engko langsung cair. Janjian nang kene ketemuane. Oh, ngono. Ya, piye? Ya wis lah gak apa-apa. Yang penting anakku iso bayar. Bayar sekolah deh. Yo, iki tak gowo sik yo berarti yo. Ya wis tak anteni kene lho ya. Yo, tenan nang kene sik. Ya ojo suwe. Tak golekno pembeli. Iya, ojo suwe lho ya. Kak, Hmm. nah. Tenan kene yo, Oke, golek nanti oke, yo. tak tunggu. Aku gak suwe yo, cepet to. Ah. Alhamdulillah nek sing nolong. Baca payu. Nek game bayar sekolah. Bos, payu 4,5 juta. Yo, wis gak apa-apa, 4,5 juta. Tapi iki mau aku gak dikei duit cash e. Langsung ditransfer ambek wonge. Transfer. Iya, tak transfer ae ya. Oke, iya. 4,5 yo. Heeh. Pancet sih nomor rekeningmu. Ya pancet iko. Iki nomor rekening. Ya, bener. Wis, budal. Hmm. Delokon ceken sik iku. Mlebu ta gorong. Iya wis bener. Apa setengah? Iya. Nah, aku kei awakmu piro iki, Bi? Ngene lho, Bos. Awak dhewe iki kanca susah yo. Heeh. Ya awak dhewe iki mbantu ngono maksudnya. Mbantu iki lillahi ta'ala. Wis gak njaluk apa-apa cuma yo ini pantese ngono lho. Oke. Nek ngono tak transfer balik ya. Yo wis transfer ae gak apa-apa. Transfer 500 ya. Yo, Nomor iki ya. ya wis pancet iku mang nomere. Wis, masuk. Ya cek sik. Ya wis Oh. masuk. Suwun aku kok bantu. Ya wis padha-padha lah, saling membantu lah Oh. dhewe kanca susah yo dibantu piye carane. Ya iya. Ki gremes ya, Bos. Iya. Nak mulih sik yo. Ya wis. Nanti posisi awak wis ngomong. Ya, Iya wis. bantu ya. Ya wis suwun. Heeh. Padha-padha yo. Wis gampang, heeh. Ayo mulai sayang. Oke. Lumayan bengi iki oleh rezeki. Kambing-kambing kena tipu daya. Wayahe bubuk tenang. Bengi